Yang ini loh. Iya kan kadang mesin mancung, kadang mesin kaca toh ndak? Makanya tak kei bayar, kalau tak kei bayar nggak. Yang ini loh. Iya kan kadang mesin mancung, kadang mesin kaca toh ndak? Makanya tak kei bayar, kalau tak kei bayar nggak. Ini loh nanti lihat TV. 110 2.000. Mas kok ben toto dhewe, Mas? Cipone. Tapi udah ditotong ayo aku. Kurang tiket ya. Iya urung. Ya. Ya, tak kon nonton. Aku tik paling aku tik mbak. Nek sing kene kalau kepetengan mburi. Bodoh aku ki bingung ya, wis nganu kae. Tapi kan Alhamdulillah bisa. Ketengan ora iki. Tapi padahal Iya. Lah kenapa nek jambul ki kok duwek kule? jenenge tukang Victor ki ngoten tak kandhani sesuk wis males pi. Lah mosok aku bakal nunggu terus. Untung ki wenanes tak jikose. Iki kaya plitore BR. Meling-meling, Mbak. Iya ora? Ngetang gotang jauh. Kok. Ngetang. Sliding. Slidingnya bisa Mas. Aku makasih juga lo ya. Makasih ya, Rin. Aku makasih juga kok ya. Ini aku pengen sarapan. Ayo. Tenan aku mateng ya wis. Aku dinteni kae. Ndak, makane kuwi iki yo ngono. Aku nek gak buru-buru ya, sesuk-sesuk dolan ya anakku mulai ya kerjaan ya. Ya, iki. Wes sama aku sayang. Ora pampen aku. Kowe mbok tambahi piye? Iya. Sing ndi ki sing ketemu sing ndi? Aku ngono. Oh masa kita buat dawu Melindo. Kesan sing bojoku ngene. Yo mali ndak dhewe kok mali. Jenenge iya Aku mau kejeblesan lah. aku ngono. Aku mau kejeblesan. Iya. Mbak iki batur ngapain, Mbak? Yo tambah cedek omahe Mas, Dek. Oh, tangga njo. Cara mono perapatan ya ndekne. Tak kira batur sekolah. Aku kan sing nomor 1 mbak omahe. Mas Dek kan untuk umutan ya. Jejal seloroke bukai, Mbak. Udah. Kurang piye menurutem. Nek tuku kedua kan. Nek sing saiki waduh. Masuk itu. Iya. Yo kacek saiki. Iki nek pakune tae. Iya. Aku Mbak terus yo. Iya, Mbak, matur nuwun. Matur nuwun ya. Kok nek etik kok sapa sedeng Mbak, makasih ya. Terima kasih, Mbak. Makasih nggih. Pak Dia parang piye? Oh, nggih, Mbak. Matur nuwun ya. Langsung lewat kene lho, Rene ngidul ya. Heeh, kok terus menggok mulon ya. Ya ya. Lewat berjurung sing dikiringi tak termotor. Bukan. Aku matur nuwun banget lho ya, sesana. Rasanya diberkisan kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di keluarga Garis Manis Ciski pemirsa, selamat pagi. Marem ora? Marem. Jumpa lagi di channel keluarga kita hari ini. Wis ya, aku tak ngurusi sabit. Pagi-pagi pemirsa dapat rezeki. Semalam aku dikabari jam 2 aku delok serlokan. Mosok bengi-bengi kirim Mbak aku. Enggak Mbak, aku iso soalnya itu jam aku apa ning ngene. Alhamdulillah kita bisa beli apa itu? Meja TV pemirsa. Ya. Alhamdulillah bisa beli meja TV. Engko sido tra. Iya. Beli meja TV. Boleh marah-marahan. Beli meja TV pemirsa, alhamdulillah nyalain situ-situ, alhamdulillah nyantai diganti sedikit-sedikit ya pemirsa yo.
Kopi dibeli Mas Kamu Haris. tutup tapi. Ngajak Bang. Sek. Aku tak masak, aku mateng. Kayak tripod loh. nanti. Kurang Rene tarono. Lagi. Rene tarono. Rene ya. Hah? Kenceng oke ae. Kenceng iki ra bolong. Son aku itu nek Rene Ada pas nganu oleh niku Pak. Napa? Di sana cek endurae. sore. Heeh. Gak cocok kamu. Ya ki wetenge kok petisi apa? TV ambek sontoke kok. Cuma tak. Enggak. Nah, Pon. Ventilasi punya pun. Samanya cukup dia deh, Pak. Yes, polo. gak sono gak Rene sidik titikku so. Dicocok ae. Jujur. Gawe kok. Ditonton. Cocok anu Rene sidik ngono sono kok iso cocok minggir sidik. Rono nek. Kemepeten koyo. Kau usah nyapu-nyapu ben kenek terus kene ben ruduk nenggani lho ben iso tengah-tengah. Rapi. Lolos iki. Alhamdulillah. Aku buka. Dalam Malah buka. boten iki pakune itu setan mriki kok. Begitulah kene gak apa-apa ya. Niku ne sing niku nak koyo niku mboten napa-napa ya. Ya, alhamdulillah pemirsa bisa beli ini. Kasih teh iki. Dengan ibu ada iki. Iki ada pakune Pak sing iki. Oh, kancingan. Wow. Peliturannya wapi pemirsa. Anu. Lalu bisa jero gua gak. Oke, cilasari sih Pak. Aku tak lasarani. Kae ya pasar iki. MNT enak kok nenganu. Kayak MNT.
alhamdulillah iki. Positif. So insyaallah muga-muga didongake mawon rezekine lancar. Dadi ana TV layar datare. Aduh. Nang iki Pak Iku. Nang kono. Iki nganu pemirsa omongan karo Pak Iku bukan nganu gak. Soalnya Pak pendengarannya iki berkurang, jadi rodok banter. Harus rodok banter sithik ngono lho. Omongan lon bapak iku gak krungu wonge. Ki napa aku tak pundhutke palu ya. Ya mangkok. Esok nang. Alah. Boleh api. Cek koyo gede wae linde dawane barang yo. Iya, Pra. Mbe arek omahe Mbak maksudnya iki ikune lho. Saka ambek saka iki ambane do ombo ndi. Nak mas aku iki yo padha. Padha. Nak seloroke nek ketoke kok gedhe Linda. Iya, iki koyoke yo. Linda selorok pira le? 3 Mbak. Papa Didik. Apa yo karena omahe gede kene ngono. Yo ngaruh ketoke sih. Dikirim mesoi jenenge. Dikirim mesoi. Wah, makane kong iki mes sesuk gak nang nggenku. Lha iku apa Mbak? Putri Derojo. Apik naik. Sapaan iki sok duwe. Alah bel gedes ya de malah luwih gede no. Anu, cete wae babit kuning kabang yo. Iki kok gini sampean, Mbak. Cete. Arep kok gini sampean rupane peteng ya. Melo ndelok namanya ketularan tak dumeke. Nya, aku iki gak sengaja rene pengen utri gedhe raja. Lah kok malah nang omah enek surprise. Neng ndi marine? Ndak mengelinda kan ngeterno bakole. Iya. Lah tapi aku ngeterno utri nang Elinda kene wonge. Montore Pak Abid yo kene. Apik ra, Mbak? Ya apik wong anyar rek apik ya. Jesse. Jos. Era fotone kakake gak ketok. Pindah. Foto iki enek fotone Abid, fotone Nisem nggo kenang-kenangan. Kan di sini masih ada Mbak. Dadi cek enek iku lho, mengko diganti, dipindah, ditatonen fotone. Pokoke berarti mulai konggenku mah wis. Nah, wae bayar nih yo. Tapi konge go. Iya, pas aku kaya gede wae babit yo, Dik. Jek ukur. Disawang kau selorokane lah mas aku seketok. Kan aku kulino apa buka. Masa saiki diingker. Lindalah dhewe celuluk mau. Karo bakole uga padha ae jare ngono. Iya, bisa. Soalnya rawan. Ya kok tiga nang gini. Pangan kuwi ya paling. Tikus ngambek. Delok bae Nisem sampeyan menawa. Bacak. Lah iko. Kalau paling Utri tadi ke meja. Enggak. Utri tadi ke meja. Kan duwe yo nek yo. Iya. Pitik miring sing iki.
lemari ndek. Lemari TV nek. Oh. Pipet. Heeh. Anu ndewekmu kuning cate yo. Iki piro? Iki kok ngenem. Kon Kuning golek. wek tapi. Kancane Linda. Demek apa ini? Lah batine botok dulu iki iso. Enggak, aku wis ratu ngene iki. Ben ganti sing nom yo nek. Duwe ae tak simpen. Di masa depan tuwek. Coba lapise ya Mas Jeri. Pun karek nglasari. Apa piro ngene iki? 3. Loro. 3. Apik nenek apik iki lho. Iya, apik ya. Apik. Gak ada basi-basi mbak saloke. Masa Allah, lemari nang gua ada basi. Piring kok. Ya, Piring kok. Piring apa ngono kuwi yo. kayak piring sing sak sisa wajan. Lu sak karepem kono basi kok kayak. Apik apa sing apik? Kudane dikek lemari kudane. Mainan nek. Dino golek duit. Ya nek ya nyentel le duit Mas Haris. Dilebokno lemari. Lemarine nek kuncine ndak ning gua ada berangkas. Ya kowe ben gak iso ngono lho, Guys. Dewi kuning. Mbok numanu. Ya jalan keluar kowe. Satu. Ya nah, sesok-sesok. Alah ape tak buang. Tingkap derene. Ya mari mlebu. Apa? Ore, kudane disenggana. Nggih. Kudane mana kudane? Arah munggah, Pak. Ganti arah munggah. Ini lho, Ku. Enggak. Aranggan ayo kurang. Oh iya, kudane disembunyikan kalau. Kuwi jalo lasari Ruki. Pas kado. Pasar. Alah yo. Kok ya api gentan aku iki pingin. Nek. Loh, wong urip iku duwe kepinginan iku wajar yo nek yo. Nek wis mati kuwi gak duwe kepinginan. Mati kulo jek kepinginan ning muga-muga ning adapi swarga. Iya yo, nek wong urip iku kepinginane barang. Lah nek wong mati kepinginane iku mlebu swarga. Bener nenek, bener. Oh, sing nom iku piye kakek mandi terus Ndeng pokoke. Oh, kudane ditutupi. Iya, kenapa kok ditutupi? Wis tuwek guys. Orang janjeli yo kok, berarti pas ya. Lemari loro ae. But kembali ya. Mikir iki dhuwit nek butuh pel tuku pel, butuh pijet jake kowe roh dhewe nek ingi kowe wis ngundang Sri Waidi. Iya. Oh, lah piye kok muni. Ora mergane kok pijet. Oh, alah. Masa menang iki sono mlaku ngono kuwi kan ngotot, Mbak. Dadine ndek iki kesel ngono. Pokoke aku wis duwe ya. Jareke jelinti. Yen iso kena dodol-dodol daerah kene. Jareke jelinti. Teng kamar guri. Kenapa? Mangko tak gotong. Ning buri kono lho di kono. Nah, gak krungu nek gak banter. Kulo kudane tidur di lemari ya. Kudane tidur di mana? Karo meja makan iki donde, Mbak? Nggo meja kuman. Ya Donde. dawa meja mangane. Dawa ndi kok? Dawa mangan yo. Do nyata-nyata Mas Arsy mendelok gawe ra roh apa iki ndek ngono kae budal nang udan nek sore. Nggih, aku nekat tapi penting mboten nek. Lah iya. Ya kaya kene rembangi jere udan deres kene yo Kenapa kok ora. nangis kudane? Ana gak udan belas. Yo. Alhamdulillah. Lah iya dak yo nan ning ngrungu ndi le ngrungu. Galuk ngalor Allah. miri kali miri. Kali. Ganduk nang cek ngalor iki jere Mbak waduh jere dong Tuban no kuwi jenenge yo dong Tuban ngalor Cek Dong Tuban. Waduh ngalor ndi terus anak sogo. Oh, tidur kudanya tidur, kudane gugah kan mandi. Kuda bangun ayo mandi ngono. Ayo mandi sama Ayin. Kuda ayo mandi. Kudane mandiin dulu. Ayin gue mandi Ayin.